karo wong wedok mergo kabeh lakon kuwi wajibe ya mung dilakoni gondolmu kok ora ngrasake sing jeneng wong golek asil iki kaya ngapa sirah nggo sikil-sikil nggo sirah kowe wong wedok ning omah kewajibane kemeng asah-asah umbah-umbah nek bengi mlumah lah aku kuwi umure wis wong ngene iki tare wangi nyambut gawe esuk sore ora tau leren mung beteke nggo gawe nyukupi butuhe kulawarga anak isih cilik-cilik mbutuhke biaya sing gedhe nggo sekolah njur iki piye Pak golek wong pinter apa piye golek nujum golek kiai wong sing iso nuduhke awake dhewe ilang kuwi ning ndi bandan sing nyolong kuwi sapa ae ana wong gedodoran nganggo jubah kae sapa ya apa Nyai tak tekanane mbok menapa iki iso gawe dalan padang Nyai ayo diruput kok ana menungso lanang wadon wong tuwa-tuwa padha mlayu-mlayu tur yo nangis sesenggrukan panjenengan sapa Duh Kisana menawi pun dukun dangu kalian kula nami kula Nyai Ruminto kowe Nyai Ruminto inggih lah sing mburi kula semaipun utawi kula bojonipun Nyai Ruminto kula Ki Ruminto Panjenengan sinten ditepungke aku saka kukuban negara Turki aku dudu wong tanah Jawa wala mila agemanipun kok benten mboten kados bojo kula yen bojo kula menika ngagem iket ngagem surjan kembang-kembang sinasa jarikipun dipun tekok ketok pupune ning nggih nyengkelang keris panjenengan kok mboten nyengkelang keris nggih nek bojo kula niku lek disengkelang teng mburi sampean kok kerise kok teng ajeng wis aja werna-werna kuwi jenengku Syekh Subakir panjenengan sinten Syekh Subakir saka tlatah Turki kok kowe nangis-nangis kenang apa Nyai Ruminto Duh Yai kula nyuwun tulung kula menika ora cethanipun dados saudagar sugih wonten duka mriki iya kula nyimpen arta kalian mas-masan menika nggih wonten lemari nggih sampun kula kunci dumadakan kula nglilir enjang menika pun kebobolan pawon kula menika pun digangsir kalih maling mas-masan kalian dhuwit ingkang kathah menika dipun beto melajar malingipun Duh Kiai kula nyuwun tulung ingkang nyolong menika sinten lan kula nyuwun pangsulipun bondo kula nggih nyuwun tulung Kyai nyuwun pangsulipun bondo kula ingkang nyolong menika sinten lare saking pundi dunungipun Nyai Ruminto lan kowe tak kandhani sak temene bondo ingkang wis disimpen wujud apa wae aja meneh kok bondo donya sedenge anak kuwi ya mujudke bondo kowe ora wenang duweni ya mung menang aku wong menang aku ning ora wenang duweni esuk sore kapundhut karo sing maha kuwasa kowe kudune rila lah apa meneh ming bondo guluh sak upamane
Bondo derajat pangkat kuwi bisa onyo, pangkat bisa uncat sak wanci-wanci sak wayah-wayah. Lah apa rumangsane omahmu tingkat kae bandamu? Kowe numpak mobil mewah sing nggo tuku apa rumangsamu bandamu? Kuwi rak pengakonmu. Lah inggih. Ning nek keparing Gusti sing hakarya loka, kuwi dudu bandamu ndilalah sak wanci-wanci ketabrak gegering jagat banjir bandang katut laku ning banjir mobilmu lunga. Mobilmu kerem kuwi tuladane. Aja meneh kang wujud bondo donya sedhing anak kowe jarene ngakoni kuwi anakmu. Ning sak wanci-wanci kepundhut karo sing luwih kuwasa, kowe ora iso nggondheli. Kowe ora iso nggondheli. Lah lajeng bondo donya kalian anak menika menapa? Kuwi mujudke mung titipan. Kuwi titipan utawa amanah saka Gusti Kang Maha Kuwasa. Ya sing tok sembah Allah kang hanyipta jagat sak ingsine kuwi mung titipan. Mula kowe ora kena ngakoni kanthi tandhesing lahir tumekaning batin. Yen ana wong nyilih dhuwit, iki janjine sedina rong dina tekane seminggu. Dheweke kok muntir, kok mblenjani. Kowe aja duweni penyacat karo wong sing nyilih. Kowe aja mungsuhi karo wong kang nyilih. Bondo sing wis metu kuwi dudu bandamu, kuwi dudu hakmu. Nek kuwi dibalekke, ya kuwi rejeki peparinge Gusti. Ning nek ora balik kuwi hake wong liya, kuwi hake wong liya. Merga mbok menawa lumantar wong kang nyilih ki mau kanggo ngresiki uripmu. Merga jerone urip kudune kowe ya seneng zakat mal. Tegese saperangane nggonmu nyambut gawe ngupaya upa kuwi ya dijakati. Pambre kanggo apa? Kanggo menehi wong sing keserakan, wong sing butuhke. Rening kowe urip ora nate tumindak sing kaya ngono, ora nate zakat mal. Kanthi lantaran wong kang nyilih dhuwit mblenjani banjur ora mbalekke. Kuwi wajib diikhlaske. Mbok menawa lumantar kuwi Gusti ngelingke karo kowe Nyai Ruminto. Leng-lenging dramangu-mangungkung kandhuan limang lerlena tanpa kanen yen tan tulusa mengku sang Dia Utama. Yen ngaten lajeng dos pundi ora perlu digetuni, ora perlu digoleki. Najan kowe ling upakara le nyimpen le budidaya kaya ngapa ning keparing Gusti iki minangka kanggo nyuceni jiwa ragamu, kanggo nyuceni jiwa ragamu diikhlaske wae, ora perlu tok goleki. Wah lah kojur piye makne ya jancane mono iki rembuge ya jetes tur ya mentes ning nek dirasake ya mlinder. Wong kelangan semono kae kok kon ora entuk gotak, ora entuk goleki ming kon pasrah nrimo. Yen kowe gelem pasrah, kowe gelem ikhlas, besok ganti dina, ganti wektu, kowe bakal nampa kanugrahan kabegjan ingkang luwih saka iki. Tinemune kosok balen. Wong kang tumindak cidra sing nyolong mengko bakal nampa karma pala ngunduh waing pakarti. Wis ngono wae Nyai Ruminto lan bojomu nak suwun sing ikhlas. Merga urip kuwi ora langgeng pira suwene nggonmu urip ana ing alam padang iki. Isih suwe besok nggonmu manggon ana ing kelanggengan kono Nyai Ruminto. Aduh matur nuwun Kiai, kula nampi pepadang. Kula matur nuwun nampi pepadang Kiai. Akeh banget Kakang Marjuki. Iya adikku Marjuki lho.
Mase wah nganti ora ming on-onaning malah kiloan lenggendong nganti abot duwite apa meneh sebagor kebuk. Wong tuwa kaya ngono lha kok sugih ora memper. Sajake iku uga ora tau tetulung karo sapa wae. Nyatane wong omahe genah dibeteng, dipageri rapet ngarep mburi kiwa tengen. Sasate tanggane ora ana sing wani nyedak mrene. Yo, nadan ngono wis tak wratake. Wong sing padha keserakat, wong sing ora duwe. Kae adhiku Di, ana wong mlaku. Sandangane gumebyar. Iki mesti Sodakar Suki dibekal lakune wong kae, Di. Ayo ditunggu. Lah iki wong sugih kowe. Adhiku Di Marcuki lho, Kakang Marcuki piye? Iki ana Sodakar sugih, genah sugih. Kae bandane diumpetke ning jero boko. Mulane medal-medal kae isine dhuwit, isine bondo, isine bondo. Kok ngono? Wis percaya karo aku, Kang. Wis iki ditakoni jenenge sapa, asale saka ngendi. Rening ijen tanpa kantha tanpa kandi. Ditakoni milih mati apa milih urip. Yen milih mati, bandane sing ning jero bokong kae kon ngetokke kabeh. Ning nek milih bandane pateni wae. Menungso yen bisa tata jalma, tengok-tengok kaya gumuk, moblong-moblong kaya genthong. Sapa kowe? Sampeyan arep ngerti karo aku? Iya. Aku sing wasani pucuk Gunung Tidar kene jenengku Kiai Semar Badranaya ya Ismaya Jati. Semar Badranaya? Iya, ana nom-noman loro isih nom. Sapa? Aku Marcuki. Aku kadange Kakang Marcuki jenengku Marcukila. Marcuki lan Marcukila. Lah kok kowe ketelangso nganti ana ing kukuban Gunung Tidar kene? Iki papan dunungku, iki wewengkonku. Kiai Semar, apa? Tak sawang kowe Sodakar sugih, tak jaluk bandamu. Ayo diculke. Diculi saka bokongmu kae. Kowe kuwatir kowe sumelang ndak dibegal karo wong, kowe nggawa dhuwit, nggawa emas disingitke jero bokong. Mulane lek mlaku kowe medal. Wong ora tata kowe. Aku wis kinodrak nek Semar iki pancen bokonge gedhe kaya ngene. Iki udu bondo, udu dhuwit, udu emas. Ning iki bokong, iki bokong. Ora ngandel aku. Keterangan tak jaluk bandamu, tak bekal bandamu Kiai. Ora kedukung ngulungake, lakon tugel gulumu kowe. Ayo candak bokongmu kowe. Kandhane kok ngeyel kowe. Wes. Yo ya. Hey, awas.
doyan. Wong mendem kowe. Dikeroyok, ayo dikeroyok bareng, ayo, ayo. Yeay! Wah! Bus! Jambak kowe. Bus! Bu! Bu! Aku arep ngalah Marjuki lan kowe Marjukila mergo aku wong tuwa ora seneng dredah ora seneng gelut ning nyatane tak rasake kok suwe-suwe ora duwe sopan santun ora iso ngajeni karo wong sing luwih tuwa mamak mumuk tumindakmu apa kelakon bokong kok dieret-eret jare kok nganti suwek ndarane aku gembol bondo gembol dhuwit nek mung perkara bokongku ora apa-apa ning bareng kowe nglonggo sirah kowe nyandak kuncung lah iki rambut rumangsamu apa aku nyimpen mas ana kuncungku kene Marjuki Marjukila wong sabar ana watese aja takon dosa kowe bos wah iki kowe menungsane ora tata kowe. Mus. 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 Iki tuh jane kowe. Kulo. Ki Lurah Semar ngamuk punggung hanggung waring uten nandingi kridanipun Marjuki lan Marjukila Marjuki den banting den polo den sendal astanipun den dudut sukunipun satemah dadi pencik den colok paningalipun temah dadi kira kocapa Marjukila saking gembungipun Ki Lurah Semar den betot irungipun sak kayange mangkono dawahipun Marjuki lan Marjukila salah kedaden manungsa ingkang bubrah langkrah wadage yo Marjuki Marjukila darani apa najan aku wong grang kaya ngene ming ngajar dapurmu wong loro. Iso. Aja meneh kok ngladeni wong loro. Lah mbok wong papat wong lima watone giliran lho aja bareng-bareng. Iso. Wis ngono watone aku ngombe jamu wis ngarep ngajak cara apa tak ladeni. Lah mbok wong sak duka wong sak desa kon maju mrene, kon maju bareng. Tak tinggal lunga mesti. Aduh Kiai, aku njaluk tulung. Aduh Kiai, aku njaluk tulung. Aku wis kapok, aku wis sambat, aku wis mertobat Kiai. Kapok-kapokmu kapan? Sambat-sambat apa kowe? Sambat sambel. Tak tinggal ora urungke ngeyel meneh. Ora Kiai, aku wis kapok. Aku wis teluk pasrah jiwa raga. Aku ya wis pasrah. Ning aku ditulungi Kiai men aku iso tangi. Men aku iso tangi piye Kiai? Iki angel, le tangi angel. Nek nangeke sing ora iso tangi dudu garapanku. Garapanku mung nguasani Gunung Tidar kene.
Lah sing iso nangekke sapa? Golek ana Maerot. Kuwi sing iso gawe tangi. Barang turu iso tangi. Maerot. Iya. Alamate wonge wis ninggal. Aduh cilaka Kyai. Aku njaluk tulung. Aku wis mertobat Kyai nyuwun tulung kula pun sambat. Marjuki lo. Nek manyen kowe wis sambat lahir batin, tak suwunke marang panguwasaning Hyang Widiwasa. Muga-muga bisa malu ya temah jati, jahe temah nirmala. Enteng iki. Penak Kang. Matur nuwun Kyai sedaya kalepatan kula diagung pangaksami paduka lepat kula gi nyuwun pangapunten Kyai. Wis ora baleni meneh. Mboten. Ora pengin dadi maling. Mboten. Malah kula pasrah pati urip kula pasrahke panjenengan Kyai. Kula nggih pasrah bongkokan kalian panjenengan Kyai dipun menapaken kula nderek. Saiki ngene. Rening tumindakmu wis dingerteni wong pirang-pirang kuwi aja jeneng Marjuki lan Marjukila. Sing Marjuki sing mbarep sing cilik. Iki mripatmu tak dumuk kowe dadi kira. Tak sendang lengenmu utawa tanganmu dadi cekot lan tak panteng sikilmu kowe dadi pencik. Dene ki Marjukila tak bedhot irungmu dadi dawa. Rening wis rusak bubrah langkrah wujudmu kaya ngono. Kowe tak ganti aran Nala Gareng karo Petruk Kantong Bolong. Kowe gelem dadi anakku? Inggih matur nuwun Kyai. Nami kula Nala Gareng. Iya, kowe jenenge Nala Gareng, kula Petruk Kantong Bolong. Iya, kowe parapane Kantong. Nek kowe gelem, kowe dadi anakku ning anak angkat. Piye? Nggih. Nderek mawon yen ngaten. Piye, Tong? Ya wis. Reng nek pancen kersane Kyai ngono ya wis manut bae timbang bali. Mengko ya didokane karo bapak ning kene wae malah wis sayem. Ning pucuk gunung engko nandur-nandur godhong telo, bruwun-bruwun bayung rek ya iso. Mengko trimo nyambel-nyambel jelantah nyambel trasi ya wis ora apa-apa. Golek lalapan kene cedhak gunung rek akeh wowan akeh ijo-ijoan. Inggih Kyai yen ngaten kula dadi putranipun panjenengan. Kowe tak aku anak angkat Gareng karo Petruk. Inggih. Wis kono padha nyambut gawe. Kena seneng-seneng, kena bungane aja bungai. Nggih, matur nuwun Kyai. Oncatipun Marjukila ya Nala Gareng lan Petruk Kantong Bolong. Tansah ngudar gagasan Ki Lurah Semar Badranaya ya sang Ismaya Jati ing ngatasé urip tanpa kantha tanpa kanthi nadan duwe putra nanging anak angkat esti ninggalih Kyai Semar nedya hanyipta putra nyuwun dhateng panguwasa ing dat kang murwing dat sanalika Kyai Semar nguningane ana wujud ayang-ayangane Ki Lurah Semar Badranaya kacipta
temak dadi jalma menungso. Bangsane apa? Apa kowe bangsane munyuk, apa bangsane marmut, apa bangsane beruk? Beruk gondolmu. Aku kuwi titah, aku kuwi menungso. Menungso kuwi ya umating Gusti. Lah nek jenengku Kyai Semar Badranaya ya Ismaya Jati. Aku ingkang ngreksa ingkang nguwasani Gunung Tidar kene. Lah nek aku sapa? Kowe anakku. Mergo aku nyuwun marang panguwasaning Gusti katarima kang dadi panyuwunku. Aku nyipta ayang-ayanganku tak cipta dadi menungso. Dadine ya kowe kuwi. Lah rening kowe dumadi saka ayang-ayanganku. Sajake ketok bebagongan. Mula ben jangkep kowe tak wenehi tenger ya kuwi jenenge Bagong. Mbok aja Bagong ah wong jenenge kok elek temen, Pak. Mbok jenenge Ronaldo apa jenenge Rano Karno apa piye apa Jepri. Mosok jeneng kok Bagong. Ora jeneng desa apa ora jamane ganti Bagong liyane apa lah Jeffrey apa Aldi apa Bukori apa piye itu ora bakal tak dilat meneh. Kowe Bagong ya tetep Bagong merga wujudmu bebagongan dumadi saka ayang-ayanganku utawa layanganku. Kowe anakku dole anakmu mung siji ya Pak ora kae isih ana bocah loro. Anak angkatku sing barep jenenge Gareng, sing angka loro jenenge Petruk. Najan kuwi anakku kang sejati, ning ketakku dadi anakku sing ragil. Dadi sing tuwa Gareng, sing tengah Petruk, ragile kowe. Lah dulurku ning ndi? Kae padha ning latar, ning isor wit. Randualas padha tetembangan gegojekan. Tak temonane nek ngono, Pak.